Rong wong numpak motor mati sakbare tabrakan runtung nok dalan Ring Road Kabupaten Tuban. Tabrakan telu motor iki ngakibatno sak pirang-pirang wong sing numpak motor babras-babras ambek kudu digawa nek nggone rumah sakit. Tabrakan iki kedadean nok dalan Ring Road Pasen nok Desa Tunah, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban Sabtu bengi. Rong wong numpak sepeda motor Yamaha Vixen mati nok nggon sabare kecepet rong truk teko lawan arah. Kedadean kawite pas rong truk nomor polisi S8420 UC karo S8497 UC mlaku teko arah kulon apengetan. Kurange konsentrasi rong truk kuwi serempetan teko sisih tengen karo kiwa. Sauntara sepeda motor Yamaha Vixen sing ditumpaki Koirul Anwar 16 tahun, warga Desa Gesikan, Kecamatan Grabakan, sing gonceng Galang 16 tahun, warga Desa Prunggahan Kulon, Kecamatan Semanding ajur kecepet loro truk. Mergo kedadean kuwi rong wong numpak motor dinyatakno mati nok nggon kedadean. Sopir truk sing nomor plat S8420 UC ngalami patah tulang langsung digawa no RSUD Dr. R. Kusma Tuban kanggo ngolehno perawatan intensif. Tabrakan iki nyebabno warung nok pinggir dalan ngalami rusak nemen ambek mobil Suzuki R3 sing nomor plat S1673FR yo melok ringsek ditabrak truk. Nok panggon kedadean petugas nemokno rong joran pancing sing diduga nggone korban sing numpak sepeda motor. Saksi moto ambek wong sing numpak Suzuki R3 Sutain 55 tahun nyeritakno pas kedadean wonge mlaku alon ape nok Jonegoro. Jerene rong truk kuwi metu teko dalan gawe ngindoni truk nok ngarepe sing isih mendek. Apese sepeda motor sing nok ngarepe langsung kecepet truk. Pihak kepolisian ijek ngelakoni penyelidikan luwih lanjut ben roh sebabe pastine tabrakan. Sauntara identitas rong korban sing mati kuwi ijek nok proses pendataan. Siki Muhammad, CTV.